Eh? Piye yang aku? Eh? Lah banyu to nyandi tak goleki kok. Bahaya to. Iya, Mbok. Yang sembrali ra, Mbok? Yang berali ora? Mboten nggih. Oke. Mbok ya to. Ayo lho, kulon kae lho. Mobil yo kae lho, Mbah. Ayo, Bos. Apa nih? Pirang bagor iki? Pirang bagor? Eh? Oh. Buah naga. Buah naga. Jeruk, ambil. Nanas. Nanas. Heeh, nanas. Nanas iki apa dulung gitu, Bang? Eh? Nanas iki dulung. Nanas empun. Wae mesti kaya mriko. Empun. Ya wis. Niki si anu. Semangka tilik-tilik. Nyatu titik iki lho. Eh? Lah iya, lho, Mbak Mul wis rampung kok. Ya ikan-ikan, Mbak. Motornya ning jopo ya, Mas? Motornya ning jopo. Biasa. Biasa saja. Ayo. Halo. Dulu Pak, kolek. Nah, senai Pak polisi sih, tak metu sih. Duren. Paningan dhewe apa? Paningan dhewe ra entek-entek ya.